Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bombokan. Nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Dono. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Dono. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Dono. Apa kowe ora miris? Nggonku tekan omeng karang Tumaritis iki mboyong karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Oh, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Dono. Manut to, yen kowe ngayal, aja lakon dosa. Apa lakon dikroyok dereng para santa kula. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Duryudana paman Lasa Senar nggih kadiparan hatur si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Maranata tata rakiti negari Ngastina. Mula diake matur marang Manira samendang aja nganten ing karempit paman Lasa Senar. Nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula ana inggih paman Lasa Senar ndadosaken suka marang Wata Suta raos ing manahipun ingkang putra Duryudana mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsane Manira paman Lasa Senar kawula nukna inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi ing kepatihan pun mati Bropati Harya Sengkunu nggih anak Prabu paman Lasa Senar kasinggihan Bapak Bandurna Bapak ing Sukalima sarawuh paduka Bapak Nemban kula ngaturaken karaharjan rawuh wonten ing Daturya Braja Ngastina Bapak Bandurna. Astaka swala sila bertobo suwalu gembol somorante aliloco tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowanipun ing Bapak ing Sukalima mangga widodha sowan kula tebih saking Rubeda nggih durga mendhak kala sirna anggen kula sowan ngersa paduka anak Prabu Ngastina mboten langkung kepareng ingkang Bapak ngaturaken pudi astawanipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana Bapak Bandurna kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kasekcakna anggen jengandika lenggah Bapak Bandurna. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapak ing Sukalima titik lenggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekcakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Basukarna kawula nukna Yayi sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekcakna anggen jengandika lenggah kawula nukna nunggih ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho juga Ji sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma dherelan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ndak tampa sira sadhe ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan lan tatanan para kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng Manira nedya babarake wigatining pasewakan lho napa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat Gusti sesembahan kula ing Ngastina
Paman Hari Sengkuni. Kula wonten timbalane ngadhawuh nggih anak Prabu Bawadurna. Wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing kawungku wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngerayi tadah wadana Kakang Prabu Karna. Dene dinten samangke ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang benek laladat ingkang sampun marma titik lenggan sakmangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap gesang kula anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina lan minangka dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina. Namung sadèrèngipun kula hambabaraken menawa ta wigati sing pasewakan mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangaksami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra ing Ngastina. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek laladat ingkang sampun paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Ngemuti bilih ingkang paman menika gesang iyup sandhap padha paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos sakmangke wonten raos nggorunggi saklebeting penggalih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngabdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina. Babagan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh. Nuwun sewu nggih. Sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kula kakersakaken sowan ing bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Malah sakmangke kepareng mbabarana ingkang sejati menawa ta ingkang dados pirembagan madyaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ing mangajab kados kula jangkah-jangkau enggal prapteng ingkang kajangka inggih menika Datraya negari Ngastina. Samangke gadhah ingkang bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datraya Praja Ngastina. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Monggo ratri mbabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing Sukalima. Samangke kula dya ngangunaken jangga nilingaken karna midhangetaken sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina. Menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek lan dhateng ingkang sampun nggih ingkang bapa cumadhong dawuh Yayi semanten ugi ingkang araka ing ngawangga kula ugi cumadhong dawuh sabda pangandika paduka Yayi Prabu kepareng babarana ingkang sejati kula dianelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ninggang driya lurwang candra katawangan sumuk ing tias katuritan limut kabyataning rojit ram mendri yoma nawung kekuwunging wang wisesa
Bobodana. Wonten timbalan ngadhawuh nggih. Paman Haryo Sengkuni. Wonten timbalan anak Prabu. Wale-wale menapa? Madaning Datri Negari Ngastina dinten samangke. Kula mboten badhe ngrembak babagan Negari Ngastina. Miwah kanalendranipun Duryudana nadyan sampun saged dipun penggali dening para sepuh. Pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan, pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datri Negari Ngastina. Mboten wonten sanes ingkang karembak. Samangke inggih budidaya pejahipun para Pandhawa. Mboten benten kaliyan lelampahan ingkang kelampah dinten menika. Kula nglempahaken para sepuh Bobodana Paman Haryo Sengkuni Kakang Prabu Karna ing ngawangga wigatosipun boten sanes kejawi ambudidaya ambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa sageta sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangkah nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kaliyan pun Duryudana menika tasih sederek kula piyambak. Nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten Negari Ngastina menika mboten badhe ayem, kula mboten badhe tentrem, miwah kula mboten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan. Ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten panteraning dalu. Boten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Lamban mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih. Sedaya sampun sami mangertosi para nayaka punggawa mandhapipun para kawula. Bilih Duryudana menika nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa. Menika boten badhe kula selaki. Jernyatanipun kados mekaten. Krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula mboten badhe jenak anggenipun lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Mila dinten samangke kula ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning Datri Negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik. Nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya menika boten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-atang dados bathang boten sesuk boten somben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ra kinawang sesangka Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri gumulung mangrembak ing wadya omong Kurdakura reka giri-giri Ranggana magawi gelar Nunamit pasang Kalimantabek tinebena ing Lodoni Dumawahing tawang-tawang Yayi paripaksa kula ingkang munjukaken rasa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bawa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kaliyan ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi cerananipun Pandhawa saged sirna margalayu. Mangrumiyin. Mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjukaken rasa paduka Yayi Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten. Namung anggen kula majeng rasa paduka Yayi Prabu menika
Estunipun badhe ngaturaken gelo raosing manah kula. Gelo kados pundi? Yayi. Kula menika deku-deku wonten negaring Astina, pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nampi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyup dhateng Paduka Yayi Prabu Astina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negaring Astina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun Paduka Yayi Prabu anggenipun dados nalindra wonten negaring Astina. Mriku kula sampun mangertos Emanipun dinten sakmangke kula menika gelo. liripun Paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun priksa pedamelanipun senopati menika menapa? Pedamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan minangka dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tedhiyang menawi wonten alindra ingkang sakmangke badhe angucik dhateng Prabunipun Duryudana, panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten saged kejawi namung para Pandhawa, namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu, dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ing lenggah madaning pasewakan. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing. Kula menika namung angrantu benjang napa kula menika pikantuk dawuh saking Paduka Yayi Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa. Ning jebulipun mual saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung kidemur rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging Paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi Paduka Yayi Prabu menika jireh getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng neraka Ngawangga. Kula aturi dawuh dhateng neraka Ngawangga kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pinaringan wekdal setunggal dinten. Menawi karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun. Aluwung kula mboten madheg senopati tuwin aluwung kula menika dipun copot kelenggahan kula menika dados senopati negaring Astina. Namung emanipun. Nggih. Panjenengan menika nalindra kalukeng rajagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana. Nalindra sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegese sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abebala raja. Kathah para Narpati, senopati nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Yayi Prabu Duryudana ewadene jebul pinanggipun Paduka menika satunggiling nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Kula lingsem jebul pinanggipun slaminipun menika karna menika sowan utawi karna menika ngeyup dhateng satunggiling nalindra ingkang jireh getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtunika boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira to bobotipun para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan boten wanteng kan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng Neraka Ngawangga supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dados pundi? Nggih. Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku mung waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi? Pandhawa menika digdaya. Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 nyedabyah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing mangga mulya. Kula niku isih genep nalar kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan wurunga Duryudana bali teng negara Sina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa to Narpati Basukarna menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan mojok-ojoki karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa.
pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana ndang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten? Kontok mlebu suara gembol Sumarante kula nuwun sewu nggih kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sampun ngantos panjenengan lajeng gugu dhateng pengendalipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ngantos panjenengan supe Purwadasena bilih panjenengan minggu nedhengipun Siniwaka dhateng sangganing para kawula para nayaka sak negaring Astina kula aturi sabar nggih sabar Nalendra lenggah Siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran kedah kathah pangapuranipun dhateng sinten kemawon. Nggih. Nyuwun pamunten Bawadana. Mboten dados menapa. Sengkel ati kula. Iso ngucap ning ora iso nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi Senopati negara Ngastina, ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangkaning Pandhawa 5 cacahe diaturke teng ngarep kula. Niku tegese wong sing tetep karo kewajibane. Ning nyatane wing nerweteh guneme kaya bedet sewu nepo pategalan. Ndrewili ucape kaya grojogan. Anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga. Jenyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun. Nggih, Bawadana. Samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana. Setunggal Paman Harya Sengkuni angka kalih Bapa Durna. Mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Menika langkung prayogi cekap. Ing ngabdipun Begawan Durna kaliyan pun Adipati Harya Sengkuni menika sampun mrantasi karya. Mangsuli rembak ing ajeng perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembug napa sing kula aturaken. Leres mengendika paduka anak Prabu. Kula suwun Paman Harya Sengkuni lan Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi paduka dangu babakan perkawis menika kula nuwun sewu kula nggadahi atur perkawis leres lan boten kula sumanggaken dhateng anak Prabu Ngastina. Paman darpi atur menapa? Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun kula Sedewa menika gampil nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel mijet ing keranti suwe banyu sinaring. Ngoten Paman. Inggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun 3. Anak Prabu Puntadewa kaliyan kula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun iso kula tampa. Leres. Kula niki nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate. Mbuh wong endi kowe ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun Paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan iso gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbal ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawadana. wonten dawuh nggih. Kados pundi sraranipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah? Caranipun kados pundi? Oh, menawi babakan menika
Kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bapak ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih. Matur sembah nuwun. Sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu. Kula otate kok dereng kepanggih nggih, Nger. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mawi kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundone kok ora ketemu. Dek Pate, pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Dek Pate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringyaning para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Janyatane satriya loro niku pancen Debya Surasekti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat Jenderal Menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karusaning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa satos cacahe, bebasanipun ngepong wakol binaya mangat. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa satos kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Mergo kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing lemak-lemek midak telek ora penteng. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penteng. Padha-padha empuke. Oh. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Midak telek ora penteng. Ning nuwun sewu Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa satos kok ngrebut Janaka. Janaka menteng jemparing siji, mumbul ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng ndelik teng pundi? Mati kabeh para saka Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana-sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati. Ngoten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten wonten pengapesane Dek Pate. Mergo lahir batin limpat teng kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti sing teka ki sapa, sing jagongan ki sapa, lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka. Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi umpama sing dijagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka. Napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagoke karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula mriku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged. Perang Candrasa iso, perang Madras iso. Janaka niku limpat. Dijak perang Jemparing, sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna duk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mancatet. Nggih, nggih. Dek kula nambian jenenge Bambang Kumbayana. Ampun diteran Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngalahke Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendadaran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuke kowe cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah, manuk niku mripate cepling. Mongko manuke ora obah. Apa orang lelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kingir-kingir. Nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka. Sapa sing ngguli olah Jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke Jemparing, Janaka ngeculke Jemparing. Kenging pas tengahing Jemparing, Jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, nadan gatane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gada Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, wah. Kurawa satos maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek Pate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangluwating diyu. Ya tirta pawitra mahaning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok.
Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik. Menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurna wasit niku gawate keliwat-liwat. Sastra Jendra Pangruwating Diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacariyos duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejangaken ngelmu sastra Jendra Hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk nilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya Ciptawening ing Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa nduk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku ringkane nek wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa. Nggih. Digojo widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to. Widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar nggone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak piturute. Ning Janaka tugur nggone tapa. Ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau do kedanan karo Janaka. Mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir saniki wong loro niku dibandingke kali Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau ta apa napa? Dereng tau. Kartomarma tau ta apa? Goreke kayangan dereng tau. Dokon adus ning kali 7 dina 7 bengi wek. Gawa banyu anget aja. Nyiduk dikeke ember. Iso wae. Kaya ngono kok kon lakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wek. Nang omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngenten niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti? Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa? Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye setika niki to. Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Iki tinata mendat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning senteng kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ning Durmagati to. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero senteng. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged kelampahan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryasengkuni menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja dong yo ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kae? Dipun titili kekuwataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Serananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep didaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian, ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Karesti kandi ya mboten tresna.
Ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra para Srikandhi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun. Menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane ra tau diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakari apa? Alon-alon. Ajeng watu Dek Pati. Nggih. Nggih watu sik. Nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kelangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar Lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel meneh. Nggih. Dan rumangsa kula kok mboten ketemu to Pati. Ning ngoten mawon. Semar angel dipateni kudu dititili. Well. Dititili meleh. Titili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong mateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong mateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantes pikire, Semar grantes, Semar lara. Semar lara, Janaka grantes. Semar mati, Janaka lara. Nggih. Janaka lara Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ra urut ta Dek Pati? Oh nggih. Iso cek ngoten. Nggih. Niku srana sing kudu dilakoni. Mengko nek Werkudara wis kelakon lara Puntadewa grantes, Werkudara mati Puntadewa lara. Puntadewa lara, nek Kuladewa grantes, nek Kuladewa lara, terus nek Kuladewa mati sing grantes pun mboten wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, nggih. Setuju menapa boten, nggih? Panjenengan midhakat atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa boten? Menawi mathok, mangke kula badhe pados srana nggih. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompangan ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh, susuh angin ngendi nggone. Oh, pangraos kula kados mathuk tuwin gathuk. Ah, syukur ing ngatosipun menika sampun dipun bundhel kemawon rembak menika. Kedah mejahi Panakawan langkung rumiyin mangke menawi Panakawan pejah ketiganipun menapa salah setunggal. Tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pejah. Menawi Semar pejah, Janaka badhe grantes. Menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandhang gerah. Menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pejah. Janaka pecah, Werkudara pecah. Puntadewa kaliyan Kuladewa kantun angel mijet wae ngranti. Nggih, Bawadara. Pandhawa pecah, Panakawan pecah, panjenengan dados Narendra, Hanjayang Bawana mboten wonten ing badhe angucik keprabon Paduka Anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke sebab saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budheg banyune. Ora piye? Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangkiriyen terus sarananipun kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Kuwi nadar. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek kaji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Bapak Drona anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani Gunawan Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan.
Ngaten nggih. Jagadewa Bathara. Inggih, pancen Jagadewa Bathara. Lah ngaten titis ngendikanipun Bapak Duna. Oh inggih, inggih. Kula semanggaken pun gek ngatek aji pamling. Kula nyuwun dal sedang nggih Mas. Nggih, nggih kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saya arep cecel apa silakan. Kocap kacarita nalika semanten Begawan Duna. Lah siapa silakan. Sigra matek aji pamling. Eling-eling pandhita limpating kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang samya mulang. Sinong wate cekek kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrang kanggeng awita denceng-dencengan mboten aneh milanipun anginipun kados mekaten menika Prabawa Raden Werkudara rawuh nggih inggih paman kula sejenar Bapak Duna Werkudara sampun prapta wonten negari Ngastina kandhang blagudhug swalu kembal Semarante alhamdulillah Werkudara wis prapta ning negara Ngastina yo Durna bapakku aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Ngastina. Pancen heeh, pancen bener. Badararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo Yayi tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden ngaturan karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggih dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun ya sengguni bapakku Werkudara kowe slamet nggih Cah Bagus Durna bapakku slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura oh tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nggih ya nang ya li ya Durna bapakku tak tampa pangestu aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadeg. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi. Aku njalui dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Iya. Anginmu ki ndekno sikik ta Werkudara? Iki ganjele ngisor bareng mak jegluk. Pun mboten usah kuwatir Kakang Duna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih.
Sik. Gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikil. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki to. Kato marmo kira sang urip kipas angin. Wis tak kendho. Ademe kaya ngene kok isih. Nggawa kipas angin barang. Durna bapakku. Piye Werkudara? Kowe nimbali karo aku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Kowe gatine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar Haji Pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Oh, kandhak blek kutu soal gembol sumorante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani yo, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta setok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis paringake marang kowe nggon entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ingkang ngaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurna wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso gayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggon entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa. Manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan. Lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana. Lho apa ora elok? Selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana syarate Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing enteng-enteng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu Nger, arep kula badhe majeng sawetawis supados cetha panjenenganipun anak kula pun Werkudara. Lho sumanggaken Bawa Durna. Durnaina panalingane lumacaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda syarate apa? Yen pancen panutuping ilmu kasampurnan lan panutuping ilmu sangkan paraning dewadi aku kudu gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Syarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana. Yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal gayuh ya kuwi sastra mulya pemayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Katenan bakal gayuh. Apa kira-kira kowe saguh ngaturake syarat-syaratane? Aku saguh. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak saguhi, jegur segara tak saguhi. Upama syarate dudu kuwi kaya saguh. Yo saguh. Upama syarate kuwi kudu nglilakake katresnanmu kowe saguh. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh.
Contone nduk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago eneng kayangan. Arimbi nalika semono nggondheli merga tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan. Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi neng tresna. Yen wong ora kebondo marang katresnan, kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gedhe, saya pinter, kowe saya tuwa, saya ngerti marang ngelmu ning urip ana ing alam padang. Ya mergo saka bapakmu iki. Iya. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan, ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakawan. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu hayu. Memayu hayu ning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining panakawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Petruk gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke, Dipateni, Cak Bagus. dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wah, Piye ayo? Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gejening tresnamu marang Panakawanmu jebul tinempune nggondheli karo rasamu Werkudara. ora bakal ngundeli karo rasaku. Mung saya aku tak takon karo kowe. Takono. Apa mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk, Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong, Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurune ngelmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis kelmu mengo ben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jaluk pamit. Sampun marem salebete kali paduka anak Prabu Ngastina. Oh Dono. Mboten kanthi kanyono-nyono menika dipun sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Matur sembah nuwun.
jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Duna. Pripun Dik Patih? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten wonten. Mboten wonten. Sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Menika kata-kata nek pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kota ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng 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 tak deng deng. Duh, alah ngoten nika. Iyalah Gusti parikana ngapura. Wong kaya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning Sisra siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Nggih, nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni gareng-gareng niku bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti modar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk. Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning mati. Syukur bagi Werkudara iso mateni telu cacahe. Upama ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh nggih. Mboten sak kuwatir. Mboten sak kuwatir. Boduna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sami-sami nggih, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Dik Patih. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami nggih, sami-sami. Boduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik kangge pupu penemban Durna. Aduh, nggih, mbok sampun kados makaten. Kula menika lahir batin anggenipun kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa menika mboten kok badai niat kepula niku kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking Paduka Anak Prabu menika mboten babar pisan mboten Den. Estu mboten. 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 Estu kula menika mboten ngarep-arep kados ngaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep apa kemawon. Nggih. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten apa-apa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Dik Patih? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere diwen apa-apa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Rada nggih. Praing ngaten kados sampun paripurna. Lelamban menika namung ngantung ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres nggih, leres. Kartowarma wonten timbalan ngadhawuh. Budhanu kang padha siba jenenge Sasukundul Kedatun. Kula nok para wadal pasilan. Yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartowarma. Kaya sirana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sang Sasukundul Kedatun juk saking damparan kena kinapit gambaran gading. Nalika semanten Sanotar Sukundul Kedatun jeluk saking dampar kendara kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Kurumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngampil tataning Prabun kawijinan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
bapakku piye? Tak sawang saka kadohan nggonmu mlaku isih mandeg mangu. Kowe ora usah kuwatir Werkudara, kowe ora usah sangga rugi. Yen kowe bisa mateni salah sawijining Panakawan syukur bake telu cacahe minangka dadi anaking Semar Badranaya. Ya kuwi nang Garing Petra apa dene Bagong. Oh, mesti kowe bakal entuk sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Sapa sing ora gelem entuk wujuding ilmu saka Durna bapakku. Sepisan ilmu kasampurnan angga loro sangkan paraning dumadi kabeh wis ndak wengku. Mung karo minangka ganepe ya kuwi sastra mulya. Pamulyaning bawana babar kamulyaning jati. Bener. Pateni. Kuwandane salah sawijining Panakawan tok gawane negara Ngastina. Nek wis tak aturake marang aku mengko aku bakal muja sesaji supaya kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko ditampa dening panguwasaning dewa. Yen dewa wis nampa kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko kowe bakal entuk liru wujuding ilmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Kira-kira sapa sing arep jujuk dhisik? Apa Gareng, apa Bagong? Yen tumrap aku lho. Gareng ki ringkih, Bagong ki wong rada edan. Mula patine gampang. Anak Semar sing digdaya sing duwe kekuatan ki mung Petruk, mula Petruk dhisikna. Mengko nek wis Petruk tok dhisikake nala Gareng karo Bagong mung kari gampang. Yo, sagu. Ora sagu sapa-apa. Upama Petruk mati. Wah, kuwi mung jejering Panakawan, mung jejering abdi. Pandhawa ora bakal kelangan apa-apa. Mangkat, Werkudara mangkat. Tak tunggu nang Ngastina. Yo, njaluk pangestu Durna bapakku. Madyaning padukuhan Karang Tumaritis pawarnane atmajaning Lurah Semar ing angka kalih nama Lurah Petruk Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggong Jiwat Risa Jawa Lurah Petruk nedheng lelenggahan wonten ing bali ngajeng wonten ing bali wismani Lurah Petruk Kantong Bolong lenggah nalika semanten sampun sumadya teh kenthel dasare gendhis batu miwah sesklobot ingkang sampun binesut sarwa patut parandening mangki Lurah Petruk datan kepareng ngubah datan musik pungon-pungon kadiwonten ingkang dipun penggalih tanggaping gadhe ingkang garwa nggih Sang Dewi Werantawati milah ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma sikra mrepeki ungganing Lurah Petruk Kantong Bolong ing Ciptarsa nyuwun priksa baya napa arigawi apa parandene dangu ingkang garwa ngadhep lenggahing Lurah Petruk parandene datan nampi pangandikaning Lurah Petruk Kantong Bolong Daja gurawaning kali Sang Dewi Werantawati sigra ngrukmeng daya ngumline sabdaning Lurah Petruk Kantong Bolong gumangula jling pangandika Sang Dewi Werantawati ingkang dereng kababaring lisan Iku
kirim kembang popong tebang rayungan omah langkung tumalom rumambat wetyan wis semu kang mawon raras nuwun pasang Kalimantabi Ilurah nuwun sewu lho Pakne sampun irinten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejering kula nika bojo jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng ana tetembungan yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne sampeyan kok kaya wong bingung pendak-pendak ming kepengin sak pejagung rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan ki jane kena ngopo Pakne nuwun sewu Bapa menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan menika lepat kula mapan wonten ing pundi menawi kula nandhang dedosan dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula kaliyan Sudarma kula Bapa Pakne mbok ampun ngoten kula aturi paring pangandikan aja terus meneng wae ngonten niku kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke monggo wis dibesutke klobot liajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol jarene senengane jangan lombok ya wis tak olahke nganggo krupuk urang ya wis tak tukokke lawuhe tempe garit ya wis tak sediani kok mesu kendel wae wong aku ya wis goleki nang ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok kasin panjenengan menika karmane ndok kasin anggere ora ana ndok kasin terus ora gelem dahar Pakne ampun kaya ngoten to kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula lunga saka Karang Tumaritis kula aturi ngendika Pakne aduh kaget aku nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep bekti kula nggih Pakne heeh Prantawati bekti kula Bapa heeh tak tampa ya nggung nggih Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat ora kowe iki anak-anakku sing siji anakku sing tak tresnani anakku sing banget nabet ana ing atiku lho kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe mergo kowe kuwi arep bocah nom ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae kowe ngabekti karo wong tuwa kowe iso nyuli gaweane wong tuwa kowe cah nom ora isin campur lendhut ning sawah ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan Tegal ya kaya ngono kuwi nggih mergo bapakmu ki wong tani nek anake sregep ning sawah anake sregep ning Tegal kuwi ora usah dadak
kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu wis njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Bopo ngestake sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang ki mawon mboten sadipun penggalih menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa to bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikujungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane tunggu nabraki cagakaning kae. Kae mergo ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe kula tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Rantawati kula wonten dawuh. Sen. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming kono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mitrima karo Petro. Ning wedene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung slaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Mung nglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Nggih. Ora usah to gagas, pancen niate ora apik cah kae. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebabe atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten kilora mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarub genggeng ngendi-endi papan to, mbok teparu do teko, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Loh, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedhah dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Prantawati iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus lek arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen.
namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan ora perkara kebangetan gagas perkara impen ning aku ki ngrasake impen kadhangkala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dibetung puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih lha iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk iki carane piye kula nderekke mawon kersanipun kados pundi Rantawati piye menawi panjenengan gego dhateng atur kula heeh karemu menawi panjenengan kepareng gego dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon awalasane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan Petruk kang malakalku antong bolong isine kosong yambu nawasung apik idemu apik neng ngono kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih aku tak nglikar nang amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko ya tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petruk ngaten kula namung nderek ning kowe ora etok-etoke lek etok-etok aja nganti ketara lho Rantawati inggih yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati mangke menawi mati saestu cangkeme iki metok-etok oh inggih ngestaken dawuh wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng Sawedi aku tak ngelikan nang ngene jupukon lak anu jarike engko ngestaken dawuh Kanjeng sampeyan kenging nopo bapak Engkong bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak bareng tak mek-mek yamake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung aduh piye ibu bapak kenging menapa mboten ngertosaken paranipun nedengipun lenggahan terus kados mekaten kawontenanipun matoben bapakne kula mboten saged dipun tilar piyambak kajarian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni maya Wisnu Pradenta Wisanggeni maya Wisnu Pradenta Pakne sampeyan kena ngopo bapak sampeyan kenging napa kula tasih betahaken bapak supados angampingi gesangipun lengkung bapak sampun sedo pakne mbok aja kaya ngono to aku ora iso urip ijen pakne lengkung kesuma nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni iya Rantawati tobat
Raden kawontenanipun semah kula kadung ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas pausaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kaliyan kula mboten ngertos sangkan paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan tumunten sakmangke sampun boten saged glawat badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho Petruk mati inggih wae lah ta ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya ora entuk ati. Inggih Raden. Wis ora usah kuwatir mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nglameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasane Dat Kang Murwengdat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh iki percaya karo panguwasaning Gusti. Merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekaning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk iki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis langkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladanan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindake ngadigang adigung adiguna. Nyuda sumangah sesongaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhog ana ing astane sing gawe urip. Inggih matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Kilurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wong wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani anggi-anggi orong-orong. Kok sik to, aja sok sembrono kowe iki sak dadi bojone Petruk kok iso mbanyol. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No. Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu.
Mongko nek semono bejo teman uripmu mung dimpek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Nggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosek to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Langkung piye? Kula nderekke mawon. Naingaken Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung ngasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kaliyan panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ados kok ragane. Ngono? Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso dehem, isih iso ngapa-ngapa. Mburi kae, ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis rasa tok gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa ya. Le mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Wrontowati. Kula wonten dawuh, lha gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lha kula pene kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki mpen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai iki piyai pinter. Ngaten, Bapak. Kena mundur ngestaken dawuh. Kono Wrontowati kono nyetrika apa-apa ngono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Salah. Kowe ngapae, Tru? Ngopo lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe tok-tok, mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe monggo pahargane wis genggeng
niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go berarti kali Werantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantri Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Petel. Gadah. Kene tak silih. Petel siji arep disilih, tak silih kok tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok yo nesu. Wong disilih petele ora entuk. Nggih, siap. Petel. Ah. Niki. Aja manapake jarene petel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tanggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh kegila-gila. Nang ngono petel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipujana apa? Wis kowe meneng wae. Ki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arepa bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane blek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok, nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho, njrone wonten tipe tip dengkulmu mlocok kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Ya cat anu cirine siji, dhek ra ndi jenggot. Ya mongko tak tukulke sedelo kowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya apa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Kaget tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk mergane. Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme.
Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek iki ketoke nyerempet ning jel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenang iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, Mburimu kuwi. Lho, gaweamu apa? Iya, Saka apa iki? saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklek omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mung ngertak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu Kowe tak dandani Petruk, dah kowe engko gara-gara ro gareng karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung bareng ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong garing ya wangsulan, nek ora dijak omong garing ora usah omong. Engko nek garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya. Manut aku wah jan setan lan. Yo ditenono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Nek kowe tak pujuk kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Padha nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok gak wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Ya werna-werna to Petruk, ora usah dadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena. Nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Mararamba. Oh iya. Ngenteni gareng karo Bagong gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye Truk kabare, Truk? Sampeyan wong London. Ya apik-apik wae reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sitom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono gara-gara. Iya wisang Ndara Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora usah basa lho, kowe basa ting penalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel Ora usah nembang. Wegah aku. ngomong terus terang terus pelet Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono. Petruk mlayu sing adok. Petruk kedadian saka peteng nek ana wong tekan kene kuwi arep dikapak-kapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibane dhewe-dhewe. Matur nuwun, Den.
Purnina panalingane hormat jaring ratri linenggak jangkanira kapisananing Prang Brata yuta aneng Prang Brata yuta Sakina wis mendem ya ngene iki ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan Petro wonten dawuh Panembahan. oh kowe iki kepiye to apa kowe krasa sejatine yen to pratane Begawan Durna ana ing Garang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Si Werkudara Nggih. kuwi gatine kowe tak kandhani ya Petro Werkudara bakal nampa ilmu ya kuwi sastra mulya apa ya terus mau ya pengamaning bawana babar kamulyaning jati kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau Nggih. lah syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki tumbale ora nek kejaba mung Petruk Kantong Bolong mula kowe tata-tata nganggo Surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar Warasan dadaku kan gunung tanpa guna kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna kowe bakal tak boyong marang negara mesti ora pateni Petruk Cumangkah anggruk sesumbar lindhu bumi gonjing kumaluduk kontur katuk nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bombokan nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan ampun apa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna kula wegah nek Petruk kudu ngarung ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna apa kowe ora miris nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong karang Si Werkudara kula mboten ajeng wedi nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan oh Petruk Kantong Bolong kowe ora usah ngayal kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna manut to yen kowe ngayal aja lakon dosa apa lakon dikroyok dening para santa kula Petruk edan ngajar Durna wen sadurunge mati ya golek pemarem diotosi karo Pendhita Durna sing wah Petruk edan Durna bapakku Werkudara aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak disiki ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng ning Petruk malah ngajar karo aku Petruk ki iblis lanat sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan Nduk mripatku iki piye Werkudara kok akeh ting lebih ora karo-karuan wah ngaso nggoda semaput Werkudara lah gandane semaput Manut aku dibatang-batang ya. Wes aku dereke kene Werkudara kemuli. yo Petruk Kula wonten dawuh, Den. aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe ning matpatimu kudu mapan oleh negara Ngastina nderek kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampean mateni Petruk sampean wuwuh ngelmune Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Najan Petruk tekan ning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun mawon mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara kula manut. bagus